lah dalah. Ayo Ger Justin sing hati-hati cah bagus. Bergabung kalian campur sari Rizka Budaya. Pas lah dalah. Wah, lah iki. Pas. Pas hati-hati cah bagus. Kok awake baru goceleng kok ketap pamane kene. Was, lah dalah. Ayo Ger sing hati-hati ya bagus. Itu mawur ngawur rahan darane kajuri kumakuru bangsa ata kaya utala panjriting turangga pasti rakatake bodol ayo sapi wah la iki was sing hati-hati ta bagus was loh toh ayo Ger mlayu ngene warunge Mak Jung Ger ngakono enek punten pecel Ger wis ngene Bapak Jumari Paranono cah bagus RT ne loro RW 3 Cermelor Dewi wah iki lah oh ye panas kaya ngene krungu musik keserimpet jendat gendut goyang
eh.